Wis mati Antasena. Lho, dek kapan? Lho. Kok dek kapan piye to? Antasena wis mati. Lah iya, niku anake Werkudara. Lara apa, Man? Lho. Lara apa piye to? Lha jare Antasena mati. Ora, sik, iki mesti kleru iki. Kowe mau maju nendi? Tetep nang warung. Lah ngopo ning warung? Lha sampeyan ngomong dhewe to, Citraksi ana sego entekno. Ya ampun, ya ampun. Sedulure ratu kok kupinge bosok. Lha sampeyan muni pripun? Citraksi Antasena patenana. Wah! Komunikasi. Krungu kula Citraksi kae ana sego entekno. Brubut. Kula bukaning teri.